Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran menggunakan tafsirul Jalalain. Kita lanjutkan. Nah, sekarang ada permasalahan. Ada seorang laki-laki gitu. Zaman waktu itu masih ada budak. Nah, budak wedok itu dinikahi kan maharnya murah biasanya. Ya, jauh dari harga laki-laki, mungkin hanya berapa seperempatnya. Sekarang ada laki-laki tidak mampu untuk memberi mahar kepada perempuan yang merdeka. Mampunya memberikan mahar hanya untuk budak-budak wanita yang katakan tadi hanya harganya hanya seperempatnya misalnya. Jadi mampu kuwi tok. Boleh tidak menikahi budak-budak. Wa man lam yastati' minkum taulan ayyankihal muhsanatil mu'minat al-ayat. Wa man utawi sapane wong lanang iku lam yastati' lamun ora mampu sapa man minkum di antara kalian he para laki-laki apane taulan kemampuane aizinan ayyankihah ingin menikahi orang mampu untuk menikahi sapa man al muhsanati ing wadon-wadon sing merdeka karena maharnya mahal misalnya. Alah tentu murah kok Pak mahar. Ayo wis toh, alhamdulillah. Ini kan berpikir kalau terjadi misalkan di negara-negara Arab sana itu mahar itu mahal-mahal. Jadi mahar itu 1 miliar. Ya, sedengan itu 1,5 miliar itu wis 500 juta itu termasuk biasa. 1 miliar itu kanggo sing anake wong soto mampu-mampu itu 1 miliar. 1,5 miliar kanggo sing kurang mampu. Kurang mampu wis 1,5 miliar. Jadi itu mriki banget murahe, kaya gratisan. Al mukminat ayil haraira tegese wadon-wadon merdeka. Al mukminati kang mukmin. Nah, iki ora kudu mukmin, tapi iki disebut dengan Quran iki kanggo kebiasaane sing dipilih ya sing beriman. Wa ya karena menikahi sing ora beriman, sing ora Islam itu kan termasuk pengecualian barang sing jarang. Wa utal mukminat iku jariyun lumakake alal ghalibi to iku jaro ya kena lumaku ngono apa al mukminat mau alal ghalibi ing atase sing apa jenenge kaprae pala mabuma mengko ora ana mabu mukhalafae iku maujud lahu kedua al mukminat famimma mongko saking wadon-wadon malakat aimanukum kang dadi budakmu ngono. Jadi atau dadi budak kalian artinya ya budake kancamu mbok nikahi ngono mahare kan murah biasanya. Nah, iku mau meng 20% mbok pira apa 100%. Ayang kiha ingin to menikahi ngono sapa man mau min fatayatikum saking dari kalimat fatayat. Ya Allah, fatayat itu artinya kan pemudi-pemudi mereka yang masih umur masih muda. Al mukminat kang padha beriman. Ning Al-Qur'an budak-budak wedok disebut dengan fatayat. Penghormatan. Budak wedok dimulyake, disebut dengan fatayat, para pemudi-pemudi yang beriman. Maksudnya itu budak-budak wedok yang beriman. Silakan menikahi mereka kalau memang kamu tidak mampu untuk menikahi wanita-wanita yang merdeka. Wallahu halite Gusti Allah ku a'lamu luwih pirsa sapa Allah bi imanikum. Kelawan iman kira iman kalian. Jadi budak wedok terkadang lebih hebat dari wanita merdeka. Nah, memang tidak mampu kamu untuk wanita merdeka, silakan menikahi budak-budak wedok. Faktahu mongko ngalap cukup sapa sira kabeh bidhahirihi kelan dhahire imanikum. Wis pokoke kita kaya apik ngono wis. Hukum soal jeroane ati urusane Gusti Allah. Wakilu padha masrahno sira kabeh asara ira ing
jeruan-jeruane wong kuwi sajane jeruane apik apa ora ilahi serahke ning Gusti Allah. Fa innahu qurana sa'atuna Allah iku al alim zat sing maha ngerti bitafsiliha kelawan rinciane sarair. Wa rubba amatin lan utawi pira wae akeh budak wedok iku takduru ngungkuli sapa amah al khurrata ing wadon sing merdeka fi ing imanikum. Kadang-kadang ana budak wedok sing hebat malahan. Wahada utai niki wau wallahu a'lamu bi imanikum iku tak nisun gawe seneng. Gawe seneng atine wong-wong lanang-lanang sing ora mampu mau. Dekne terpaksa menikahi budak-budak sing budak-budak mau binikahil imai kelawan nikahi budak-budak wedok. Ba'dukum mutai sebagian dari kalian iku mimba'din sing sebagian mbah budak mbah ora itu hakikate kan kamu dari Adam sama toh. Bapakmu tetap Adam, ibumu Hawa. Di sini. Jadi sebetulnya hebatnya Islam untuk senajan kita ada perlakuan beda-beda, tapi tetap harus disadari bahwa budak cek merdeka itu dari bapak yang sama, ibu yang sama, Adam dan Hawa. Ai antum tegese utai kalian wahuna lan mereka itu imak mau iku samaun padha bidini dalam agama. Nak mereka nanti agamane apik kenteng ya mlebu swarga. Ora usah isin falatas tangkifu mongko aja padha isin sira kabeh min nikahihinna sanging menikahi al ima. Rasa isin pancen daripada kamu berbuat zina. Fangkihu mongko padha nikahana sapa sira kabeh hunna ing ima mau wadon-wadon budak mau tapi biizni ahlihinna kelawan izine bendoro-bendorone ima. Ima kan duwe bendoro ya di sing nikahke bendarane gitu. Mawalihinna tegese bendoro-bendorone al ima. Wa aturan padha awe sira kabeh hunna ing al ima lho. Terhadap budak saja tetap bayar mahar. Berarti mahar itu termasuk rukun. Hunna ing al ima ai atu tegese awe sira kabeh hunna ing al ima ujurahunna ing mahar-mahare al ima bil ma'ruf kelawan cara sing apik min ghairi matalen sanging tanpa dindinde dengan kredit ora nang dibayar-bayar misalnya. Wa naqsin lan dikurangi tanpa seizinnya tentunya. Muhsanatin hale diusahakan senajan budak sing muhsanat sing ora apa jenenge sing iso menjaga diri, menjaga kehormatannya. Apa ifa halun aywa tegese lafal muhsanat iku halun dadi hale muhsan iso menjaga diri ghaira musafihat hale ora padha berbuat zina aizaniat tegese ora padha berbuat zina jaran kelawan terang-terangan wala mutakhidati akhdan lan ora wadon-wadon sing duwe apa jenenge padha duweni cem-ceman duwe pacar-pacar umpetan akhila yaznuna kan padha zina sapa akhila bihinna kelan apa jenenge imak mau sirran kelan rahasia. Aja sing mbok pilih budak senajan ayu budak sing dadi cem-cemane wong lanang-lanang liya. Begitu ada berita begitu batalkan aja cari yang lain yang tidak jadi cem-ceman cara saiki. Aja jadi pacare wong liya. Lah iki akhdan iki model nggih zaman jahiliyah. Wong iku nak zina karo akhdan iku enggak patek dimasalahke. Wong duwe cem-ceman dadi zinane kepada wanita tertentu. Jadi pacarnya tadi umpetan iku ora dimasalahke. Nak zina sing kepada setiap wanita sembarangan itu yang dimasalahke. Iku zaman jahiliyah. Neng Islam semua diberantas. Baik cem-ceman nggih, pacar atas nama apa sajalah. Pokoknya itu perzinahan tidak lewat pernikahan, maka itu haram semua. Nah, termasuk sebetulnya di kita juga ada tradisi namanya kayak cem-ceman kayak pacar itu. Biasanya rojo-rojo, pateh-pateh. Kuwi duweni istri yang sah, sing anake dadi penerusnya permaisuri namanya.
Terus badane permaisuri ini mung siji. Tapi engko duwe cem-ceman bojo-bojo simpenan mau sing jenenge apa dudu apa jenenge permaisuri terus apa selir garwa selir 200. Aku kadang-kadang mikir ora tokrek 200 kidal rasa mbok anu bayang-bayangno ta lha nek duwe 200 itu terus piye ngono ora dengkule tok klek maksudnya. Ya Allah, disini biasanya penguasa raja rapate ngono duweni apa jenenge permaisuri yo duwe mau ngono. Tapi ku dianggap biasa ngono. Tapi nak sing masalah itu perzinahan sing. Dan itu tidak pakai pernikahan, pernikahan dibatasi papat kok. Mungkin dhisik rada-rada kan duwe 200 terus piye. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Pokoke ra kena nggih. Wala mutakhidati akhdan akhila yaznuna biha sirran. Lah, sekarang saya mau bicara tentang etika memiliki budak. Meskipun sudah tidak ada budak, tapi suatu ketika kalau terjadi gitu ya. Betapa Islam itu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengajarkan bagaimana kita berhubungan dengan mereka dengan baik. Etikanya berhubungan dengan para budak. Kalau kalian punya budak, laki-laki jangan dipanggil abdi. Hai budak sahayaku. Tapi panggillah kata Rasulullah. Dengan apa? Fataya. Hai pemuda. Ya Allah, disamarke kalau dia itu budak. Rasanya budak kan seneng toh. Sebagai budak tidak dipanggil budak. Fataya. Ta'al. Sa'idni fi amli hadza. Tolong aku ini di bawah ini. Misalnya. Kan sing diperintah seneng. Tidak merasa dihinakan. Ya abdi, ta'al. Misalnya tidak begitu. Itu ajaran Rasulullah. Itu hadisnya ada di Bukhari. La yaqulanna ahadukum abdi. Amati, hei budak madanku sini. Enggak. Tapi fatati. Wahai pemudi kesini. Misalnya gitu. Terus kemudian budak sendiri dilarang memanggil bendorone. Hei budak, nak manggil bendoromu. Ojo ya Rabbi. Meskipun Rob itu punya arti pemilikku, wahai pemilikku. Tapi Rob juga diartikan wahai Tuhanku. Mulanya ojo nganggo Rabbi. Keduren dan cukup ya Sayyidi. Mister. Ya Sayyidi, ya Sayyidati. Ya kaya ngono wae diatur ning Islam. Jadi ben aja orang keduren merasa diri keduren, juga ada jangan merasa direndahkan sekali. Ya Allah. Sampai gitu diatur dalam Islam. Pemanggilan baik dari budak ke tuannya, tuan ke budaknya. Fataya, fatati. Kalau pada budak. Budaknya kepada tuannya, sayyidi, sayyidati. Tuan, ora usah Rabbi. Rabbati, jangan begitu. Itu tertera di hadis Bukhari yang sahih itu. Terus kita lanjutkan. Fa'idha uhsin ya fa'idha uhsinna fa'in atayna bifahishatin fa'alayhinna nisfu ma 'alal muhsanati minal 'adzab. Fa'idha uhsinna mongko nalikane wis dirabekke ngono sapa budak-budak mau uhsinna dirabekke. Aizuwijna tegese dirapekke sapa budak-budak wedok. Tapi wa fi qiraatin iku qiraat jumhur niku. Sinna. Wa fi qiraatin lan ing dalam siji qiraah lain, ai qiraatin ukhra bil bina ilal fa'il hale dimabnike maklum mabni maklum. Jadi ora faida uhsinna. Jadi faida ahsanna. Yang baca faida ahsanna adalah
Imam Hamzah, Kisai dan Al-Kisai dan Khalaf. Aita zawwajna maknane. Nalika wis rabi ngono sapa imak mau. Wis rabi. Fa in ataina maka lamun nekani ngono sapa imak bifahisyatin kelan perzinahan zina. Fa alaihinna maka iku wajib atau maka iku ing ngatasé imak sing zina mau nisfu ma utai separone hukuman alal muhsanati ing ngatasé wadon-wadon sing merdeka. Wadon merdeka kalau tidak muhsan kan dipukul 100 kali. Nak budak wedok cukup 50 kali. Ail harairi tegese pira-pira wadon sing merdeka al abkari kang masih gadis iza zanaina nalikane padha zina sapa al muhsanah. Minal azabi sing hukuman ail hadid tegese hukuman. Fa yujalladuna maka dijilid, dipukul ngono sapa budak-budak wedok mau khamsina kelan 50 pukulan. Wa yugharrabna lan di asingkan ngono sapa wadon-wadon budak mau nisfa sanatin ing separuh tahun berarti 6 bulan. Tapi itu mazhab Syafi'i. Kalau yang lain taghrib itu khususnya Imam Malik tidak berlaku untuk wedok. Taghrib itu hanya untuk laki-laki. Nah, taghrib itu pun laki-laki sing merdeka, malah sebagian udah kayak ngoten. Intinya hukuman taghrib itu kan hukuman yang kayak tambahan dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang sifatnya ahadi. Mulane ora patek kenceng banget masalah taghrib. Mau sing nak wedok cara Imam Malik wis ora ono taghrib-taghriban, kok namung taghrib malah nambahi mafsadah. Wa yuqasu lan dikiyasake alaihinna ing atase imak mau sapa al-abidu pira-pira budak lanang. Nah, mulane kalau ada orang katanya tidak mau kias, udah pokoknya Quran hadis, kias tidak ada. Tanyakan pada mereka. Nah, ana budak lanang zina dihukum dengan apa? Ayo, jawaban nganggo Quran hadis. Ya tidak ada. Budak lanang zina itu dihukumi dipukul 50 kali. Dikiaskan dengan wanita budak. Kalau zina dipukul 50 kali. Kias murni, kias dalile. Orang-orang senang gebar-gebar, tidak ada kias. Kita tahu ngaji orang tahu ngaji mbok wis meneng butuh bagianmu. Iki bagiane sing alim-alim sing ngerti ngaji wae. Nek ora ngerti ngaji iku ya ngikuti sing ngerti ngaji. Lucu to. Foto karo apa benar kamu misalnya dokter sing ahli malah kamu salah ke misalnya. Padahal dokter ahli di bidangnya, kok menghargai profesi sedikit gitu loh. Nah, kalau dia memang faqih tenan, menguasai tenan, ya silahkan membahas. Kalau tidak, ya aja ngawur dengan dalih demokrasi. Apa boleh kamu dengan demokrasi terus ngorak-ngarik pendapatnya ahli jantung, ahli paru-paru, salahke kabeh pendapatmu sing ngawur dia paling bener. Ya ora kena. Wah, ngawur ini. Jadi budak lanang yo dihukum 50 pukulan dikiaskan dengan budak wedok. Dalile murni, tak ulangi lagi, murni kias. Mulane ben aja gembar-gembar meneh ngono. Aku sedih nek nemu gembar-gembar gayane sok ngalim tapi ora ngerti apa-apa sajen-sajene. Ya iku ora kacau, malah ngrusak agama to ngono kuwi. Rumah saat itu itulah Islam, padahal tidak. Itu hanya pikirannya dia ini yang sempit karena orang ngerti dalil-dalil. Walam yaj'al lan orang dadekake sapa Allah al-ihsana ing muhsan syarton ingkang dadi syarat liwujubil haddi maring wajibe hukuman bali ifadati annahu balik krana aweh faedah sak temne kelakuan iku la rajma ora ana hukum rajam iku mujud alaihinna ing atase imak aslan kelawan babar pisan. Zalika liman khasyal anata minkum. Zalika utai mengkonlah menikahi budak-budak wedok nikahul mamlukat.
tegese menikahi budak-budak wedok indah ada mitoli nalikane ora mampu bayar mahar wanita merdeka, itu juga masih disyaratkan lagi iku liman kanggo lanang khosya kang ngawatirke sapa man khofa dengan sing ngawatirke sapa man al anata ing zina. Dadi dene wis nafsunya untuk kumpul karo wong wedok lawan jenis wis tenanan, ya wis lagi dia menikahi apa budak mau ketika dia tidak mampu bayar maharnya wanita merdeka. Ai zina tegese zina wa asluhu ta asal al anat iku al masyaqqah kerepotan sumia diarani bi kelan al anat apa zina li annahu krana satemene zina iku sababu dadi sebabe masyaqqah bil haddi. Zina kan menimbulkan repot ning dunyane dihukum bil haddi kelan diat fid dunya wal uqubati lan disiksa fil akhirah. Mingkum dari kalian semua bi khilafi man halim bedani wong la yakhafu ora ngawatirke sapa man hu ing al anat minal ahrari sing lanang-lanang merdeka fala yahilu mengko ora halal lahu kude mal la yakhafu apa nikahwa menikahi al amat. Menikahi budak mau pertama tidak mampu bayar mahar wanita merdeka, yang kedua dia khawatir zina orang nang nikah. Nah, ngoten. Wa kadza lan iku dene ngono-ngono iku wau man khasyal anat man utai wong lanang istata'a kang mampu sapa man taula hurratin ing bayar mahare wong wadon merdeka. Jadi ana sing mengatakan senajan dekne mampu dalam maharnya wanita merdeka, ya, tapi dia khawatir nak orang mengerabeni budak wedok iku nimbulke perzinahan, dibolehkan. Wa kadzalan iku kaya dene mengkono-mengkono la yahillu lahu nikahuha man utai wong istato agang mampu sapa man taula hurratin ngoten kuali aku ing mahare wanita merdeka. Ada dua lah pokoknya sing orang mampu mahare wanita merdeka utawa khawatir zina. Wa alailan iku ing atase man istato atwa Allah hurrah kazaimu Asy-Syafi'i utai Imam Syafi'i. Enten sakjane ora Asy-Syafi'i ta. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad iku nyaratke untuk bisa laki-laki menikahi wanita budak itu dengan syarat-syarat seperti tadi zahir ayat itu tadi. Yo wedi zina, khawatir zina, terjatuh dalam perzinahan, juga tidak mampu bayar maharnya wanita merdeka. Tapi kalau Imam Abu Hanifah persyaratan itu tidak penting. Itu hanya sebaiknya, ngoten tok. Nggih. Jadi bagi Imam Abu Hanifah wis pokoke dalil umum di depan itu pokoknya selain yang dilarang itu berarti halal ngono, tanpa persyaratan itu. Persyaratan itu bukan persyarat menurut Imam Abu Hanifah, hanya sebaiknya. Wa kharaja lan kejaba bi qaulihi kelawan pengendikane Allah min fatayatikumul mukminat sapa al kafirat. Wah, budak-budak sing kafir. Fala yahilu mengko ora halal. Apa jenenge? Sapa al kafirat mau lahu kanggo fala yahilu mengko ora halal lahu kanggo muslim apa nikahwa nikahi kafirat. Walau adima senajan ora nemoni ing mahar, meskipun dia tidak memiliki mahar untuk hurrah wa khofalan khawatir zina, meskipun khawatir zina, meskipun tidak punya mahar untuk wanita merdeka, tetap aja budak-budak kafir tidak boleh dinikahi. Wa antas biru lan utai yen padha sabar sapa sira kabeh. Tapi Abu Hanifah juga menolak itu, melarang itu, karena beliau menggunakan dalil-dalil umum. Adapun dalil yang bersifat persyaratan ini
oleh Imam Abu Hanifah dimasukkan kategori hanya sebaiknya. Wa antasbiru lan utawi ento padha sabar sapa sira kabeh. Ayaan nikahil mamlukat sing menikahi budak-budak wedok iku khairun luwih bagus lakum kanggo sira kabeh. Li alla yasira supaya ora dadi sapa waladu anake iku raqikon budak. Wallahu halitu soal iku ghafurun dat semau ngapura rahim tur iku mau welas. Bitausiati kelawan jembarake bidzalika dalam munah nikahil mamlukat. Yuridu ngersakake sapa Allah liyubayyina supaya jelasake sapa Allah lakum kanggo sira kabeh syara'i adinikum ing aturan-aturan agamamu wa masalihah amrikum lan kemaslahatan perkaramu wa yahdiya lan aweh pituduh ngono sapa Allah kum ing sira kabeh sunanal ladzina ing jalur-jalure wong-wong dalan-dalane wong-wong akeh alladzina min qablikum saking sadurunge kabeh minal anbiya sang pira-pira nabi bitahrili ing dalem ngalalake wa tahrim lan ngaramake wa tattabi'u mongko bisa ngikuti sapa sira kabeh hum ing alladzina min qablikum wa yatuba lan paring taubat sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Lan nampa tobat sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh. La tobat. Bismillahirrahmanirrahim. Ayurji'u tegese balekake sapa Allah bikum kelan kalian maksiati dibalekake saking maksiat ning Gusti Allah. Allati ya maksiat kuntum ana sapa sira kabeh iku alaiha ing atase allati dibalekake ila taatihi maring taat ning Gusti Allah. Ya. Wallahu halitu Gusti Allah iku alimun zat sing maha ngerti bikum kelan kalian hakimun tur iku bijaksana fima ing dalem barang dabbara wis ngatur ngono sapa Allah hu ing ma lakum kanggo sira kabeh. Wallahu hadiku Allah ku yuridu ngersakake sapa Allah ayatuba ing yen to paring tobat ngono sapa Allah lak alaikum ing atas sira kabeh karoro balen-baleni sapa Allah hu ing wallahu yuridu ayatuba alaikum liyubna supaya dibangun di atasnya alaihi ing atase Allah apa wa yuridu ladzina tabi'una syahwat wa yuridu nah Allah ngersakake sing apik-apik tapi wong sing do nuruti nafsu-nafsu mau wa yuridu lan ngarepake sapa alladzina wong akeh yattabi'una kang padha ngikuti sapa alladzina asyahawati ing kesenengane nafsu al yahudu tegese wong Yahudi wa Nasara awil majusu utawa wong majusi awil zunatu utawa wong sing ahli zina antamilu ing yen padha condong sapa sira kabeh condong sangga kebenaran sangga hak antamilu yen padha condong artinya tidak menjauhi hak mailan azima kelan condong sing gedhe ai takdilu tegese nyimpang sapa sira kabeh menyimpanganil haqqi saking kebenaran birtika bima kelawan nerjang bareng hurima sihramake apa ma'alaikum mengatasi sira kabeh fatakunu mongko ana sapa sira kabeh iku mislahum sepadane mereka al yahud an-nasara yuridu ngersakake ngono sapa Allah ayu khaffifa ing yen to gawe keringanan sapa Allah angkum sang sira kabeh ayu sahila tegese ngersakake sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh ahkam syar'i hukum-hukum syara' wa khuliqalan dititahake sapa insan menungso dhaifan hale lemah la yasbiru ora mampu ora mampu sabar sapa insan an-nisa'i saking jauh dari wanita-wanita wa syahawatilan wa nafsu. Ya ayyuhalladzina amanu he eling-eling wong akeh sing padha beriman la takulu aja padha mangan sira kabeh lah niki sing sebelum itu saya lanjutkan sebelum ayat itu perlu dijelaskan ada peringatan dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani dari seorang sahabat namanya Jabir. Di atas itu kan ayat-ayat tentang pokoknya intinya jaga kehormatanmu. Jangan mudah terjerumus dalam perzinahan. Nah, sekarang ada petunjuk Rasulullah. Piye bisane bojo-bojomu iku ora gampang terjerumus dalam perzinahan. Caranya adalah Rasulullah mengatakan, "Aifu ta'ifanisa hukum." Aifu
Padha menjaga kehormatan sira kabeh. Taifa moko bakal menjaga kehormatan sapa nisa hukum bojo-bojomu. Pada umumnya bojo-bojo itu balas dendam kepada suaminya. Ketika suaminya itu apa jenenge pacaran ngalor ngidul, pating teletek, ya wedoke bojone wedok nyelelek dadine. Nyeleleke bojo wedok iku akibat nyeleleke bojo lanang. Lah nek bojo lanang kepengin nikah melih pripun? Ya nikah resmi ngoten nggih. Ora usah di apa dadi ming pacaran tok. Walaupun zaman saiki nikah resmi angel ya akhirnya nganggo apa? Siri. Tapi kudu nganggo syariat kuwi, aja nganggo perzinahan. Nah, lanang gelem tetep koyo gitu di jalur tidak di jalur perzinahan, ya bojone wedok insyaallah relatif akan mengikuti, tidak di jalur perzinahan. Lah meneh juga terusan dari hadis itu, wa birru abaakum, berbuat baiklah kamu kepada bapak-bapakmu, tabirrakum abnaukum, anak-anakmu besok ngikuti. Wong anak iki delok ning bapake. Bapak ngakon-ngakon apik karo dekne ngene sing anakmu. Tapi bapak karo bapake bapak nyembrono. Nah, terus akhirnya melu anake melu nyembrono, mbok nasihat atau ping 1 juta ya tetep nyembrono. Lah iku pengaruh daripada lingkungan. Jadi lingkungan itu mau lebih mempengaruhi. Apakah lingkungan yang gawe gampang perzinahan, ya akhirnya sing liyane ikut. Apakah lingkungan nyembrono ning wong tuane, anak-anake melu nyembrono nggo akhire kados niku. Iku hadis riwayat daripada Imam At-Tabarani yang dari sahabat Jabir. Aifu ta'iffa nisa'ukum wa birru aba'akum tabirrakum abna'ukum. Berbaktilah, berbaiklah dengan keluarga kedua orang tuamu, mbah-mbahmu barang, maka anak-anakmu juga akan mengikuti kamu, akan berbuat baik dengan kamu. Niku tentang apa petunjuk Rasulullah kaitan dengan yang di atas itu, menjaga kehormatan keluarga. Sekarang ya ayyuhalladzina amanu, hei wong akeh sing padha beriman, la takulu, aja padha mangan sapa sira kabeh, amwalakum ing bondo kalian, bainakum di antara kalian bil batili, dengan cara haram. Jangan mengambil harta memakan harta orang lain dengan cara yang tidak halal. Bil haram, dengan cara haram. Fi syar'i, dalam syarat riba, kayak perlakuan rentenir, wal ghasab lan ghasab. Illa antakuna, kecuali yen ta ono. Ai lakin antakuna, tapi yen ta ono. Ai takoat tegese terjadi. Ono sing maca tijaratun. Ono sing maca tijaratan. Nah Asim hafaz tijaratan. Ila antakuna kecuali ento ana apa al amwal mau bondomu iku tijaratan lewat perdagangan. Di perdagangan ini diutamakan dalam Islam. Bahkan dalam sebuah hadis ya, salah satu keistimewaan dari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah mengatakan wa ju'ilat tis'atu arzaqikum fit tijarah. Wa ju'ilat lan wis didadekake apa tis'atu aksyari rezeki ummati, apa wa ju'ilat tis'atu aksyari rezeki ummati ngono ya, fit tijarah. Lan wis didadekake apa 90% dari rezeki umatku itu dalam perdagangan. Jadi kudune wong Islam itu jagoan dalam perdagangan. Lah iki sekarang ini perdagangan justru kita hanya di tingkat bawah-bawah, rodok menengah ke atas, terus dikuasai oleh banyak orang non-muslim. Semangat untuk menguasai itu harus dikembangkan. Sampai Rasulullah mengatakan dalam sebuah riwayat hadis itu, tolabul halali jihadun, mencari barang halal itu jihad. Dalam riwayat lain, tolabul halali kifah, mencari rezeki yang halal itu sebuah upaya perjuangan. Jadi coba anggap sepele, biar umat Islam menguasai dunia
perekonomian ngoten nggih. Dikira pokoknya wiridan tok. Yo wiridan ya iya. Usaha ya iya ngoten nggih. Mula iki tijarah diutamakan di sini. Karena 90% rezeki dari umatku itu lewat perdagangan. Yang lainnya itu yang 10% koyok-koyok itu emak-emak. Itu di dalam pertanian, perindustrian, ya, produksi dan sebagainya. Tijarah wa fi qiraah lan iku dalam sujining qiraah bin nasbi hale diwaca nasab illa antakuna tijaratan iku dadi khabari takuna. Ya isim takuna ail amwalu. Kecuali yang ontom bondo-bondo mau iku merupakan perdagangan. Bin nasbi. Yang baca nasab siapa? Imam Asim, termasuk Hafiz gitu, Hafiz dari Asim, Hamzah dan Al-Kisai. Tijaratan. Lah ono sing maca tijaratun. Nah, tijaratun berarti jadi isimnya takun. Takun jadi termasuk dari kana yang tamah. Yang tam, bukan yang nakisah. Ila antakuna kecuali ento tinemu apa tijaratun perdagangan. Ai takun tegese takunu. Tegese ana apa alam walu iku amwali jajaruddin bondo-bondo dagangan. Sadirat sembarang madrat. Sadiratin kan muncul perdagangan iku. Bagaimana perdagangan dalam Islam itu kalau bisa diupayakan terjadi ridho-ridhonan antara penjual dan pemberi, zahiran wa batinah. Kemudian yang langkah kedua, kalau tidak bisa kita mengetahui batinan, paling tidak zahiran. Nah, jadi antara bin sang ridho-ridhonan, meskipun ridhone secara zahir. Ridho secara zahir itu lewat ijab kabul kuwi. Ijab kabul itu ridho secara zahir. Mingkum sang sira kabeh. Wa tibi nafsin lan ridho ning ati. Falakum mongko iku kudu sira kabeh antak kulu enten mangan sapa sira kabeh ing amwal lewat tijarah. Ngoten ya. Wala taqtulu pun ayat anyar dereng. Wala taqtulu lan aja mateni sira kabeh. Ampusakum ing diri kalian. Ayat ini menurut mayoritas mufassirin untuk dua larangan. Jangan bunuh diri. Itu yang pertama. Wala taqtulu anfusakum, itu haram bunuh diri. Yang kedua, jangan saling berbunuh. Secara muslim mau saling membunuh. Itu juga haram. Oke. Jadi dua-duanya diharamkan semua. Itu mayoritas mufassirin begitu. Jadi janganlah kalian membunuh diri kalian dan janganlah kalian saling bunuh. Birtika bima kelawan nglakoni barang yu'addi kang nimbulke apa ma ilaha lakiha maring hancure ampusikum fid dunya wal akhirah ing dalam dunya utawa akhirat biqori nati innallaha biqori natin kelawan tanda-tanda ngono wae innallaha satune Gusti Allah kana ana sapa Allah bikum kelan kalian iku rahiman zat sing maha welas asih biman ini ing dalam mencegah Allah lakum sing kanggo kalian min zalika sing wonah taqtulu anfusakum. Itu bentuk belas kasihane Allah, yaitu dengan melarang kalian membunuh diri dan melarang kalian untuk saling berbunuh. Bahkan dalam sebuah hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad maupun Imam Muslim dari sahabat namanya An-Nu'man bin Bashir, al-mu'minun karajulin wahid. Orang yang beriman itu seperti satu orang. Ilastaka atau ini istaka ra'suhu istaka kulluhu. Sakitnya kepalanya sakit, seluruh badan merasakan sakit. Wa ini istaka ainuhu istaka kulluhu. Kalau matanya sakit, seluruh badan juga merasa tidak enak. Itulah kondisi seorang muslim yang seharusnya. Tidak boleh diadu domba ya, yang kelompok kiri memegangi kelompok-kelompok yang tradisional misalnya, kelompok keras diambil dipegang oleh kelompok kanan misalnya, terus didu saling mengkafirkan. Auzubillahi min dzalik. Jangan terjadi seperti itu.
Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.